Sik disawang rai. Kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak. Gus disaki. Genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyah. Nguyah, Pak. Ikan iki. Kayak kowe ngomong status iki kok. Ya Allah. Gusti. Pak Nardi, muga terhibur, muga berkah, muga manggih karahayon lan jiwana basuki. Amin. Kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Alah niken ngono ki ya wis meseme ra penak lho Uncek munggah ngono. Lolelo. Endi ta? Oh ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kancane ana Mas Uncek iki. Lah, no ora gelem. Biasane gelem. Lolelel olelo. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Loh, sing joget kono aku kok ya. Dodlang aran saliwon ati kegayong lunung dor saya anak bayi bangun dasar ayu rece ora montang atiku atiku yo da Rinawani Ansalimu Atiku Tangisalan Bintang kecil Der Iki lho Pak Nardi Tundang Tundang jauh tinggi tapi ngastomik dah bagus ngastomik kok kae lho kok iki apa to kok ya selamat malam Pak. Ayo ngene sampean ya doyan sego Mboten napa nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapa temon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti ora Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah rusaku kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya mbiyen kancaku. Oh rencane jenengan kok? Lho iya no. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu anu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngondi lunga. Saling melengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngoten mawon. Awakmu rene mu mrongos
jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah kula nyetetep enten wingi sinden. dilus ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing ngamen semampu dintuti megal kowe ta? Jan wetoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Rumah saku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lho kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya arep dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso merenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya ning Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo jadi- digoleki selo-selaning selo, nguneke Nggih. selo ditokne, ngono. Ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh selo. yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh kudu enek selone. Oh, nggih. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok rumah ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi mboten Sidamulya kok tanggamu iki lho. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat mbrobos kaya tikus mbrobos sing Enten ketane mriku kowe. wau. Nggih. Wong ade nrudus kaya sing Sing satu rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Jadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Lek ra lucu sampean rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Pak? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki wah rumah saku. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. kek paham kek ya? Kek ki Tok ganjel tok. oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Lah, kek nggon aku mati kok. Oh alah. Wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah ngono langsung ilang dase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking UD Jaya Mulya. Leres Lho menika, tulisane iki lho nggih. UD Jaya Jaya Mulya. Pundi. Lah kuwi lha nek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene nganggo mripat ta kowe mau. Kuwi lho UD Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek pula Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. UD Jaya Mulya utawa Jaya Mulya lho. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Nenggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi Kuwi ning kuli ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar Nggih. bintene tak jak dolan kowe ben dina. Angger Dolan, lucu to. ngene sendurno tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun lho, Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Oke, terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Pak Sunardi artinya apa? Sunardi. Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok lho. Kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah kowe. kok yo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih.
Atos panjenengan Pak Amor Yoga. Ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake iki. Unceke ndi slenteme ngoten to. Terus Amor amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapyak, Semana, semulur. ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus yang terakhir di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumah aku. Suara pedhote kaya buta malah Blangkon kuwi blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Udah Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi iki tok kok ya. lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Semarang. Pade Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki ya telek pitik lah cara ngene iki. Rada cilik ngono. Mbok yo wis padha teleke lho. Ora cetok. Dalu rada mati ta bagus kowe aja mepet-mepet aku padha lanange kok. Padha lanange. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan, tinebena panggoda pangrencana, celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanje. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Aku tak kepengin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo,
Sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia iki sing lencem ngoten lho. None, neno, none, ya. Iya Pak. Nyang apa ta? Masa ya loro timene lho. Lah kowe sak orane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi sak orane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya? Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan ki aja ndingkluke to Le, ndangak to lah. Ndingklu piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula ge dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris Mas aku. Mas aku ya kenalan yo ya. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul, Pak. Ngapunten. Kula cicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Lha akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Nomor pempes ya. Ampun, double remes. Empun pun beto, Mbak. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju Pun. mriko njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandap napa mboten? Mana buatan ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro nek ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. betodok nih loh. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ra iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak andhok dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinten-sintene sing dadi pesertane nu. Siap, gerak ngono terus ilang. Kae dhek marung malah dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh ceran liyane wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampean kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Action pan. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono lho. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi? Siji Sito, sampean urung didekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Dekno to kuwi wong lanang mbok. Walik, Mbak. Walik.
Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. kaya Kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Nek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. dingenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa-apa. Sampe ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak. Sapa? Iki wong aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plan-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Kris. Oh, Karo sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tundep poin. Oh, sampean kudu ngerti. Sampean pilih sangkae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed terbantal guling wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Wah. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus? Bayo. Piye? Piye Mas Piye? sampean? Piye Mas Boy? Malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Mas sing goleki ra temu-temu lho. Sampean ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Mas aku. Sampean ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ora ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Ngono. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi, ngono. Mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia, ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dicoke laler iki sandal rumah samu apa kaya. Iya. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nah. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu, alem. Iya. Sampean nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho lho, uncek karo endi? Ajeng ngawinke kebo, Pak. Masane. Syukur. Masane kene kebo. Oh. Syukur. Masane kene kebo. Masane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Terus Rekasata lakonane tangan iki lho. wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. ngrangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasa mbak tangane rasa ngeruwek-ngeruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah kowe nek arep bales ya pekewuh to. Palesen lek sampean lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, palesen. Ngene wani. Ndang, palesen. Ngene wani. Ndang, palesen ayo. Anu Ndang palesen ayo. Ndang palesen lek wani. Ndang palesen lek wani. Ndang palesen lek wani. Sik, Ndang palesen lek wani. Ku sik, Mbak, sabar sik, Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho, Mbak. Nyapa? Ora cukup. Menyek. Nyek. Lah nyek pripun manggo? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meleh nggih? Agak wis Jadi kadung tangane obong jenengan. ya. Ya. Nang ibu
Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah niki. Endi? Wah kowe Maduprana, tak kira Maduprana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Lho, wong Roma iki sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Lho, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Oh, tuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Nggih Pak ya. Mbok mesem to Mbak. Ora teko ya. Lek Lho to ya. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem kuwi lho. lek mesu mila piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Ya, rayune Mbak Ika iki. Anggeraku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Aku bangga. ganti madhep rene. Mbok lagi Koset, sejilut wis. Ngono. Aku kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah ngriku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sih. Lho aku lek piye lek aku lek selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Mas aku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumbo tampa Gah aku, kowe ki seniman kok Jawa Tengah digorene omahmu ndi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh Karanganyar to? Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe iki? Pripun to iki? Lho, ora bener to? tanggane tanggamu. Nggih leres. Lah iya berarti pendek tangga berarti. gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to rumah aku. Ki piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Ngono lho. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja alah. sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean nek munyer seser. Terus kekean iki gangsing lho. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing berbabaran. kekean pokok sing titik kalah ngono maksude. Oh nggih. Kekean nih kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbareng. piye? Njajal lekmu mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tuplak-tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, lutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya nurut kowe kan siaran apik, rada maju. Lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Ya las kaya. Terus kowe yo iya ngono kaya ning jedinge siaran. Wah, uncek iki mesti ning jeding iki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe Ayo.
ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira? Kowe iki anak arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ora roh. Lah kok bapak-bapak? Oh ya. Lah terus pripun lho? Lah terus sak karepmu ya. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh nek lampune ki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Kok ngaten malah? Nesu. Nesu. Mboten masa nesu. Sabar ya wisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone le. Para penonton. Lho malah penonton dicuweluk kabeh ku rumah tamu lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Sing laras pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki nang kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Traya. Manu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jantai niken bareng wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek enane. Oh, kula katut jenengan to niki. Ha ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho, ora Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan ya. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Oh ya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Luar biasa kompak tenan. Lah, mboknya ditanggap Grup ya. jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus ngono. Dalu menika tembange napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten iki awak ana nggih. rawis sedulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. San Ibu Kasih. Mugi warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken iki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali leak. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Ini Cakra budaya. Ono sanusi. Iki Niken rawuh sampe aja nyatru kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen maksudnya. Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu.
Aku anggere omongan karo kowe iki semenit tak bolak-balik. Marani uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki nang kono. Terus kok dipok nang dhuwure tergandeng. Dadi dipok-pokan. Lah iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Dek pok-pokane dangkelan iki lho. Janggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu, ya ki Mbah Kasih, ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi? Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mresa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh ngaten. Ya jadi mata. Agak ngeblur gitu. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Nyawang sinden-sinden jelas. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi ya uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Semoga-moga ngeblur tenan kok. Wong ana ngarepe tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. Milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak ngono. Blawur dhek ora gampang ngidek kok. Paling ya megur carane megur nggih mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Agus sing ngomong iki mau. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang kok Gus iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus iki lho. Lho. Sing pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Mbak. Oh ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim. Niken. Nggih, Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kaya enek gludekmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludekmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Mas aku. Kok iso gak krasa ya Papa? Ora ketok tenan lho Niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku iki wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane ki nek suarane tapi ya ora nek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Aku. Oh lah iki lho bolane. Wis bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken bola. Rumangsane. Direken gateng nek bali barang. Salim sik. Salim. Mbek budene ora tau salim. Ya Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor ngono. Ibu gede. Buru-buru gede. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho wit-witan dibonsai.
dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang pomo nek. tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Aku namanya ukurannya pirang meter ya? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama rumah. Jarik ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra lelo ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki to? Melo ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card ta gur setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP apa piye kaya? Ibarate memory Saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Lho. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Ngandel. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wae. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus iki bote pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mung kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Kowe tok kabeh. Kowe tok Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok yo. Rumah saku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Bang. Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-dek lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kok. kaya niken awanmu mengke kalih uncek to ayah utawa papa. Walah kon ran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo karep mlites ae. Lah comongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Kuwi saire rong eneng. Kene rong kulino krungu, aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune Arep wudu apa piye, Mas? Tak biasa kowe kok masamu.
Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Kayak wastafel kok Pak. Kancane kok Kayak keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Terus iki mancur. Niki kan kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa cahyo apa tembang kekinian? Nah, kita bawa dulu. Nah, apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Soale awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Nggih. Kancane Iki kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dhek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Sawer lho. Aku ki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Awas, ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. Guling. Anak-anak opo ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok lho. Jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? Ya ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Kita ning penmu kaya kuwi ta ning penmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. iki modelku kaya ngopo to? Aku ora apik ya iki, apik. Kurang isor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocakan. Lek gocakan lek go. Lek wis ning kene ae. Kok aku medhoke to kan? Ning isor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Kok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan aja. Ya iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kuwi? Banyu. Nguyuh kok ning geger to ten Bu. Aku yo ning geger. Tibake kaya bayi nguyuh geger. Lah kok kukur. Ayo. Ki modele piye to, Pak? Aku radong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa iki? Janggut. Wo janggutmu tak geretku tak kira lek lulangi. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged. Utawa mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman ora pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit ngono lho. Oh alah. Nah rada maju to, rada kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki aku. Iki ukuran piro?
ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi ning toko besi enek iki? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Luasa. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Mas aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng lho. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang kok ora etuk. Sinden kok nang kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak wae, aja wae. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok engko. Kaplok bacok lho, bacok lho. Wes lentik, malah bacok. Mas aku. Ya. Ken umpama aku yang garwa ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula kecokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng lho. Wah. Lah kowe gedange. Kok. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah kene. Difoto. Arti nggone apa? Dipoto nggih status. Wis tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes pas. Kene. Fotonen kan. Yo, karo Mas aku. Yo. Ikan iki. Kayak engko mengge status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Kuwi te gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetas mas aku. Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, tung blang, srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isuk mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isuk mau ngene iki kan mung kowe. Nyati ya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badan Bang Bayi melenge nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho.
Rumah aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku temen aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sanggih anteng ora umum. Ya terus udangan karo ayu. Ya apa-apa. Kan terus kan kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya, Pak. Adik mikdot ya, mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu mikdot. Iki topenge sapa to Mas aku? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngali teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesake aja diganggu wae. Peran dene maksa Kowe iki lek dijane turu lho kowe iki malakne iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen nang. Coba kang masuka Tas ya Le, suka sekolah ya Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ki gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane kok. Padahal nih sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Mbok ayo. Lah kok karo tase gedhi tase. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayune ra ukur. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ra iso. Pamae aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah kok bojone dadak kon melu ya an. Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh Le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukaan lek sumuk bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupita. Tanana ingkang rupita. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken, iki terusno ya.
Terus aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Tak belah kene, gorene tase. Hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten? Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono iki digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sembur pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncek. Oh, bukaan WA-mu lho, bukan WA-mu lho, bukan WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan iki kok buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti wae HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dichat karo Pak Eko, dichat wajahmu, dichat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut. Joget ana Cah Bagus. Babut janku. Jantong hatiku. Sambungku monggan citamu. Rupit kasaremu. Kalauman Kang Mas kang merah titisake murih lestarine ati piratine tanan ingkang garumwe ya mangake Bayangno kaya ngopo cek. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah talo iki pamatanan sida Gati upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati Ya kudu gemati. oh cah telu ki sapa to Sinten mawon to cah telu niku? lha ya cah telu tak kanthi ki maksude anake niken umpamane wong tembang to iki sambung wanci dalu ki sambunge men bengi tok ngono Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane Ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? heeh terus kenal karo kowe kowe bendina chattingan kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa ngono upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati Ya gati to. gatimu karo niken mau karo anake Ya karo anake. lho berarti karo niken ora gati Ora. lah nyang apa Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. Mas aku ya Minda boya yen asih
putri Solesta terus pisan nyurat Sambung wanci dalu Mas Uncek diaturke swara saka Niken Salindri Katur Bos Tanokane Jaya Ugi. oh nggih Bos Maris Sugiono Surabaya. oke Pak Enanda. ya Bapak Eko Mugiono mboten supen abamu sithik amanah saking Tulungagung Pak Nardi saya mulya sambung wanci dalu sing gedhe kang mas papujanku jajan pang hatiku sambung kumbang wanci dalu apa iya kahayu saremo Bos Audit jan penake kaya ngene sing joget Uncek sing nembang Niken sing ibot Agus jan sing senggak no wah jan gayeng terus mendah paya loh yen marsita silan nandika sifatnya mulia zalair putri Celesta terus pisan iki mau tembangnya apa nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo njuget. Iya. Kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu njuget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbuan ya jek anune. Pengrawit ya wis nabuh pisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan malah lingguh. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi gegerku ora ketok. Iki apa pote ra beneran to? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine lho. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak ki lho, nutupi iya, nutupi kotak. kotak. Percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran.
Ketoke uripku ki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jar kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Pun Mas aku. Iki mau tembange sambung wanci dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Apa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong menclok ning Kuwi walang kekek. Warudoyong tenekno pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki kan ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundutanipun Pak Nardi diatake sedaya kru saking Ude Jaya tresno tekane mati, Papa. Ude Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lha mbok. Sing bener Tresno tekaning pati sing bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. saking dayaning rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi?